Becici. Becici. Becici matamu becici ngono. Becicil kuwi. Mecicil. Nek aku melirik ngono mataku mecicil. Ngene iki mecicil. Yo dijajale terus. Nek misongko dijajal terus. Kuwi mugi-mugi mengke nek kincan nek misale nek ora ya digawe tematik apa, nek misale pas bengi ya digawe apa rumah hantu mau piye ngono. Larang lho Pak rumah hantu ki. Tenan nek misale digawe kene iki. Gawe rumah hantu ki saiki ora payu. Kok ora payu? Hantune entek nggo jatilan bisa. Oh hantune entek. Lah iki iso gentenan kok nek ra payu mayang. Pak Seno dadi hantu ya ora apa-apa. Iki wewene wis ana 10. Wewe kowe gombele. Londo dijojorke rono. Oh ya Mak. Karo iki ana nawala nawala saka sapa? Saking pengelola wisata Pintu Langit. Oh ya, asmane sapa? Pak Mbah Tukimin. Mbah Tukimin ngripta apa? Ngripta sinom judule Pintu Langit. Oh. Pintu langit kang winarna ya pintu anugerah jati, ya anugerah saking Allah. Ya. Mbah Tukimin wis ngendika anugerah saking Allah kena ngapa ora ndang digarap? Ya. Ya buka pintu ning ati. Monggo penggalipun dipun bika sami-sami. Yen kanthi wening sayekti ngawruhi kuwasanipun. Lah, engko nek wis nonton Pintu Langit iki bakal ngerti kebesaran Tuhan. Ya, menciptakan alam tonton saka dhuwur. Kang nyipta langit bawana, lintang bulan suryane iki tipku melip kutulan walang atok. Nyo wacanane. Nyo ayu kuwi sing ditembangke yuk. Pintu langit kang winarno. Ya. Monggo dikon nembangke karo Mbah Tukimin. Oh iya. Pengelola. Monggo. Ya. 2 kali kuwi. Heeh. Alon-alon wae. Heeh. Pintu langit kang Sinap kudu micil. Anugerah jati. Terus monggo Mbak Ayu. Ayo. Nggih, Pak. Alon-alon niki jumlahe 9 nggih, Pak. Apa? Nek 9 niku dandang gula biasanya. Oh, aku iki Mbah Tukimin kok muni sinom. Ya wis paton diwaca ora apa-apa diteruske engko rek anu di wis bebas wae diawur wae ora apa-apa wis. Nek 9 ki dandang kula, nek sinom ki ora 9. Iya. Pira kuwi diitung sik. Diitung sik soalé Mbah Tukimin mbok menawa ya le nyerat kleru apa piye. Heeh. Yo. Ya anugerah saking Yang buka pintu
Nah, engko nek turah diwaca biasa wae. Yen kan diwening dintek-entekke. Ya. Menika cekap nggih Pak cakepane. Piye? Cekap. Cekap, bener berarti. Nggih. Tepku bait kedua ya mergo Mbatu Kimen ki lek ngripta ya ora ming sembarangan ning ya nganggo dipenggalih nganggo dipikir tenan ya ngono ya Mak dinggo penyemangat para warga muntuk bab destinasi wisata pintu langit dina iya ya kedap nggih Pak. Memahami. Iya, tutup paling. Oh, nggih. Was Bambang Latih Renon
Matur sembah nuwun Mbah Tukimin sampun maringi cakepan sinom tentang destinasi wisata Pintu Langit. Wah, luar biasa. Menjenengane mesti baut nyang budaya ya no, mestine. Ki mau sing tak waca nganti tekan anu bait kedua. Ya, Pintu Langit wis pratela katon endah angangeni. Sepot-sepot wis tinata kanthi lambang kraton nagri tandha setya mring Sang Aji kraton Ngayuja adiluhung prawarga hamung samekta cumadung dawuh Sang Aji dhateng Bapak Gubernur Sultan Ngayuja karipta dening Mbah Tukimin. Oh iya iso ditokke nek pas wayangan-wayangan. Iya minggu nek wayangane ning destinasi wisata Mangunan ya Pintu Langite diganti Mangunan Kang Winarno ya. Munale mayang ning Parangkusuma ya Parangkusuma Kang Winarno ya. Pokoke mengkari ganti jenenge wisata ya. Iki matur nuwun Mbah Tukimin. Ya ya pancen ngono ya. Ayo swasana wis sepoi-sepoi no. Iya. Angin wis saya temercep iya. Mulai padha digerakke awake men saya men ketok padha kepenak ya. Ayo Mbak Orisa kepareng diaturake monggo jumeneng Mbak Orisa. Nah. Ayo Sa. Wis ndelok kowe ngadeg ngono ki rasane wis anget. Ha iya. Kok saged ya? Lah ya wis suasanane iki tambah anget ya. Ayo diaturke tembang apa kangge mlipur para rawuh, para lenggah. Iya, para rawuh, para lenggah semene iki no. Ya. Pancen ya ora ketok, saka kene pancen ora ketok ning ayo nggone we kaya nonton bal-balan kok iki. Iya. Ana sing ning dhuwur, ana sing ning ngisor. Iya. Ayo ngaturke apa, Sa? Tandha mata nggih, Pak. Ya, sing kepenak nganggo di apa jenenge rada dijaipongke men rada suasanane men kepenak. Ya. Tandha mata. Ya. Dibawani Mbak Orisa. Nggih. Memanise meraati
Ketrikel-trikel lehmu joget. Iya, ora padha karo kendang. Aku kula ngeten kendange mboten. Ah iya ya kudu dikompake. Nggih. So nek kowe ngono, kendange kon ngenekke. Iya, dadi manis trung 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 jleng ngono. Ayo kowe ngono kendange meneng wae. Nggih. Mamring. Dereng kenal, Pak. Iya. Nggih. Ya dikenalke. Ya pancen kudu anu kok ya kendang karo penari kudu nyawiji nek ora. Ayo ganti Mbak Ika. Ya, wis coba kaya ngapa. Kowe nek ngene tonjoe. Yo. Jajal iso pas ora engko. Ya. Mbak Ika, ki saka Tanjung Sari. Apa, Pak? Ku anggere kleru awas kowe. Duh, rong kenalan ya, Pak. Ki sing ngendang asmane Mas Denko. Oh. Mas Denko. Mas Denko ning kudu susu lho. Susu dong. Denko. Iya. Ayo saka aku nek njukuk pengendangku ora cedak-cedak kok. Iya. Saking pundi? Kuwi saka Surakarta. Oh. Asline mbuh ngendi artine asline kose ning Surakarta. Kendangane apik kuwi. Iya, ngono ya, Mak. Mas Denko. Iya. Nggih. Ayo. Sing nendang Denko, sing nyanyi Sanslik. Susu kok karo sampo. Ora padha ya ana ora padha ya. Ngatur. Kaduan. Heeh. Napa nggih? Sing gampang-gampang mawon. Apa? Gubuk asmara. Ah, kae penonton gubuk asmara nek kowe iki berdiri iki wis penonton wis langsung ngerti. Saya penontonne awake dhewe sing nang ndi ngetut iki begitu iki ngadeg wis kaya gubuk ngadeg pisan. Ajenge yo mboten. Oh, jelas nek kowe dadi gubuk aku jelas ngeyup. Sini. Nginep aku bakal. Iya. Ayo. Gubuke kaya ngene teneh. Ayo mesti ngak-ngek. Lunga-lunga sing ayo. Dibawani Mbak Ika monggo. Apa, Mas? Oh iya. Nano, gubuk asmara pengendange Mas Denko. Digawe apa jeb-jemane digawe sing angel men. Soale iki nek muni wek ngono kuwi angine mak wus. Pak niki angsal saweran. Saking sinten niki wau? Saking sinten, Pak? Kok sapa Mas Bimo? Saka sapa? Sing Kok gampang sapa? iki.
Oh, saka kowe dhewe to asline. Ngaku. Arep nyogok Ika kowe, heeh. Ora usah wedi to, ngomong bae. Cah ceringuse setengah mati. Kok terus wedi. Rasa wedi karo Mbok De. Ya. Ayo Ik. Nyingkar nyingku. Hop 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 hop. Ben redeg. Salaman sih kek. Salaman. Wi, salaman Roika iki engko tekan omah sih diganakne kok. Ayo, santai wae Bim. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur lingsam yen ke mutan iki ngopo meneh napa Pak Gatot ora apa-apa kowe iki bawa-bawa rasa gagas wong-wong kuwi. Bawa gagas wong-wong kuwi malah nganu. Iya. arep nambahi apa piye lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan nengku buk es moro ya lelo ngau kendang batangan sik engko terus dikendangi Jaipong ya tak deloke jogetane iso pas ora ya monggo ya
Apik nek kowe iku, kowe kulino joget campur sari kok. Tak ndang, tak ndang, ndang, ngono kuwi ya iso pas ke iso. Ngono, iya. Ya terus lanjut. Ya dipas-pas kae jan. Heeh. Penak, tapi penak mah. Wah, Penak. Kendangane? Iya. Wah, ya. Jos. Iya. Ya sesuk ditemplekke meneh kendangane kuwi. Nggih. Ya, engko nek anggere iso pas joget tamu iso pas ya penak disawangi penak. Ya. Lanjut nggih. Ya. Cedotan sajroning ati datang saya merahati aku kowe dadi karma ning jebul asmara matur nuwun sampun. Jas, ya. Luwih menikmati kakendangane. Jlang tung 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 jlang jlang ngono kuwi. Kaya kepinuk, kaya lentur banget. Iya. Kaya sing muni alah ngono kaya suarane sing ngenong ki maku. Ya. Nyuwun podang kuning keng nyekar Mbak Agnes. Saking sapa niki, Mbak? Oh, saking ngandhap. Nyanesnya. Nyono ditewi. Ya, tampani. Ya. Ha iki podang kuning. Ayo. Ya Mbak Agnes, pokoke engko dicobani kabeh. Ya, men paske pengendane. Napa to Pak kok gayeng? Kok gayeng? Ora apa-apa, ora usah dadi rungu. Wiyaga-wiyaga urang gawean. Wis ben. Keseron. Yo bawanina. Ya anakku wedok. Ya anakku wedok Agnes. Podang kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi Nadyan wujude mung peksi. Ya. Seneng dinggo happy, dadine kemranyas nang awak. Iya. Tenan. Rasa digagas pokoke. Iya. Pokoke semangate tetep awakku anget. Ngono ku mesti engko anget dhewe awake. Iya. Ora ketang ana sing ilang. Heeh. Loh, nendi iki? Isi podang golek isi podang
rodang kuning iba bunga nyanding bisa dadi tombo ya penak tenan yo dienggo penyemangat anu no lho tanganku nanti no tanganku nanti wah iki napa to hei dagelane Sri Mulat biyen yo monggo esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran hang golek sing tak sayang moga-moga mikiranganku goleki ora krasa esuk awan nganti
model anggoleki sing tak sayang diajaken ariting sami kadongan tak serangani sun pikat mulute sampun. Matur nuwun Mbak Agnes ya. Saya bengi. Aja kuwatir no. Butuh engko lakone kecekel. Ya. Kanggere Bagong wis diduta, ya wis. Ya. Ngono ya. Matur sembah. Ayo Mbak Elisa kek ceket-ceket. Ya. Mbak Elisa, ya. Napa Pak? Lewonge mangke bus pong pop mangkene. Sapa? Bus pong pop. Bus pong-pong ora. Ya. Ora ngajar bus pong-pong nang pinggir dhewe lho kan. Sing ngajari panjenengan niku lho. Lah iya kae nang pinggir dhewe kok nek ngantuk aja ngantuk lho yu. Ora lagi terbuk ngono. Malah nyemelangi aku. Rada geser ini. Rada rene mesake. Tin rada rene Tin. Kowe iki isih jembare kok. Kae mesake Mbak Prastika lah aku wedi. Iya. Kae iso nek ngantuk sok ora krasa. Gelondong mengko gelondong, Bu. Radi mriki, Bu. Mengko gelondong. Mengko gelondong apa? Nggih saking dalu sedaya mawon. Sawan kula wonten mriki montok nggih. Ngendi? Montok. Muntuk. Iki patimu nang kene iki. Iki le nyebut kudu nganggo TH. TH iki nek diwaca to dadi muntuk, ora muntuk, ora. Muntuk. Ilate ditekuk munggah. Montok. Ah. Montok. Ah, muntuk. Montok. Muntuk ki arep metu ki muntuk. Nek Apane sing metune? Kok sik kita omongi basa Jawa ki nek muni muntuk kuwi arep metu, kuwi muntuk. Muntuk. Ah, kuwi arep metu nek muntuk kuwi dusun. Iki muntuk. Iki dusun muntuk. Iki muntuk tok siji tok. Siji tok. Tapi nek muntuk loro beratine arep metu. Heeh. Iki nek siji ra sida metu. Lah. Oh ngono. Iki siji muntuke siji. Heeh. Iki ning destinasi wisata Pintu Langit. Pintu Langit? Oh iya, iso pintune ning arah langit ngono ne. Wis pokoke Pintu Langit nek ngedonge kowe budreg ndasku. Ya iki sanggo selfie Om. Heeh. Nggo selfie engko iso pemandangane entuk macem-macem, entuk langit, entuk bukit ngono. Cuma ya iki menyemangati para warga kene supaya ini dibangun lebih baik lagi. Kudu luwih apik meneh ya, Pak. Iya. Soalnya iki akeh apa saingan wisatane ning kene ne. Iya, becici. Becici matamu becici ngono. Becicil kuwi. Becicil. Nek aku melirik ngono mataku mecicil. Ngene iki mecicil. Becici iki nganu apa jenenge becici iki tempat wisata ku ya ana. Becici puncak Becici, Venus ana. Macem-macem ning kene arep terjun macem-macem. Ana nek arep lunga-lunga ya ana anu jeep barang ning kene ne ketoke ya. Wisata jeep. Ya wisata jeep dadi iso pindah-pindah. Iso ning kene ning kono ana homestay, ana kafe-kafe. Iki kafene ya anyar yang ngarep monggo transit. Ya. Oh, Pak Duko wis mbangun kafe nang kono nek kene luwih apik. Wah, rame banget, warung-warung akeh banget. Berarti nek kabeh kudu kreatif ya, Pak. Kreatif. Ya, berangkat saka kere karo aktif ki engko iso kreatif. Aku mbiyen yo kere, Pak, makane kere tapi aktif, makane saiki yo payu lumayan. Ngono, dadi memang kere kuwi iki marake dhewe iso berpikir ngono ne. Dadi kene sesuk kudu direspon Om. Iya. Oh to Pak.
Iki ben dadi semakin banyak pengunjung ning kene piye carane. Nawi membutuhkan kreativitas apa meneh generasi muda-muda kuwi ne. Kuwi kudu do mikir. Generasi kok do muda ki ngapa? Muda dudu wuda. Oh, muda. Masa ya wuda ya saru ra paring. Ra pareng. Muda, generasi muda, taruna, bangsa. Kuwi nek kabeh kudu mikir. Masale ya digawe tematik ngono pamane. Apa iki gandeng kaya hutan-hutan apa digawe ana ketek-keteke ngono. Apa ana apa? Ketek. Ketek iki. Ya sebangsa kuwi orang utan kan saiki orang utan lagi dilindungi misalnya digawe apa rotan-rotan apa-apa engko digawe orang utan dari destinasi biar orang itu mencintai orang utan. Semakin tematik nanti semakin dikenal dunia. Nah, wis ngono lho. Dadi basa Indonesia malah jelas. Oh iya. Basa Jawa ki. Lah aku nek basa Indonesia mau seneni kon jajal basa Jawa. Lah iki kesenian Jawa kok basa Jawa ya ora tau iso bluk. Ya kan dijajal karo melaku kok. Ya dijajale terus. Nek misongko dijajal terus. Kuwi mugi-mugi mungkin nek kincan nek misale nek ora ya digawe tematik apa, nek misale pas bengi ya digawe apa rumah hantu mau piye ngono. Larang lho Pak rumah hantu ki. Tenan nek misale digawe kene iki. Gawe rumah hantu ki saiki ora payu. Kok ora payu? Hantune entek nggo jatilan bisa. Oh hantune entek. Lah iki iso gentanan kok nek ra payu mayang. Pak Seno dadi hantu ya ora apa-apa. Iki wewe-ne wis ana 10. Wewe kowe gombele. Ana macam-macam kok dimanfaatkan semakin banyak sumber daya manusia kok dipacai kok ndasmu dinai. Ndasmu kuwi rambut gimbal ngono terus dinai geteh-geteh ngono lho. Apik Pak. Engko digawe rumah-rumah kaca to. Rumah kaca engko ben langsung dadi memedi. Engko nek pas ra payu Pak Seno Ramayang engko kabeh kon dadi memedi wae. Anggepmu kowe akal-akale aneh-aneh ora. Iya kan engko semakin semakin tematik engko semakin disukai. Oh ini unik dadi mesti bakal do teko saka Indonesia tekan Monjonegoro ngono. Monjonegoro. Padake iki utaku kecerdasan nek dadi sinden ki. Oh iya. Dunia aku dadi duta wisata apa-apa yo. Duta pariwisata ya. Paling ora, heeh. Ya. Takdirmu wis dadi sinden wis ngono kuwi. Iya ora apa-apa seneng kok aku. Karek dandan dibayar wah penak. Ya apa iki gen. Ayo gerajakan. Ya manfaatke Mas Denko kuwi men ngendang cara Banyuwangi. Ya gerajakan. Bawani sik. Nggih. To
indah gumeliareng Taman Sari Nuswan Ya, mangga. Gerajakan penuhan Raina bengi sing tak sepi lanang wadon hanegyani susah ngati
sirsiran Gek wong apa ya kaya ngono. Iya. Kok ke sampun lah. Wah, di Banyuwangenke jan sip iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya kripik gedang, kripik telo sithik edang wanton ratayan. Aja nganti kolang. Aja ngimpul wulung. Ayo, Mbak Prastiwi. Sinambi lerek 1 jam lagi. Sing rukun
Rasane ditinggal Bagong kaya suwi kae lho reng rasane. Mula aku ki nglangut. Wong aku ya arang-arang campur karo kowe. Cocokku ya karo Bagong, nek kowe iki cocoke karo bapak. Mula Bagong dikongkon bapak ki rasane kok sepi kae kaya ora ana kancane. Ya mbangane sepi terus. Ya ngomah ki ana gender. Jare tok gadekke. Wis tak jupuk kaya. Oh ya syukur. Ya rengeng-rengeng dhewe. Mula mbok menawa kowe krungu, lah kok dilalak kowe ya krungu. Terus ketingklang dengkulmu mlocot kowe ora. Karo kakane kok ketingklang. Terus rene, ya ora ketang ping sak tleraman reng. Ya ta? Heeh. Ayo ki wancine gara-gara ana ing destinasi wisata Pintu Langit. Nah iya sing kepareng apa babar utawa gelar pegelaran iki saka Dinas Pariwisata dipisungsung karo para warga pepunden bin sepuh mitra kawruh sing pengganing muntuk kene. Heeh. Ora ketang apa-apa ngaturke tetembangan sing kepenak. Pancene ya wajib kaya ngono terus. Ah iya. Yo. Wit saka sapa? Sore mau ana sing nyuwun mijil ketoprak. Oh. Saka panjenengane Bu Rahma. Bu Rahma ki lenggah ning Texas, Amerika. Lho, kok iso kirim layang? Truk, ngapa reng? Saiki iki teknologi modern. Oh. Liwayangan ning muntuk ning piyai luar negeri iso do mresani secara live, langsung. Monggo iki di live streaming karo PWKS Live karo Dalang Sena Channel. Weh. Loro sing kepareng live streaming. Arep nang Pintu Langit kene iki piyaine padha kundur mergo kademen. Heeh. Ning sing nonton live iki mau tak tengok pas gara-gara ayak-ayak iki mau channel nggone dhewe Dalang Sena kuwi 7.800 sing nggone PWKS 3.400 ateges isih wong 10.000 sak donya iki sing nonton awake dhewe nek dilumpukke nang Pintu Langit kene ora amot. Oh iya ya reng ayo. Mula aja lungkrah. Aja terus kena hawa adem ki aja terus do. Ngono kuwi dadi pangani apa-apa. Anggere cangkeme obah ra awake kemringet. Ora apa-apa ya reng ayo. Dong apa tong apa. Iya. Ki mau mijil ketoprak ki mau sing kepareng ngaturke sapa? Ya njajal truk. Adikku wedok si Tatin. Ya. Men rada kepenak. Men diunekke karo Mbak Tatin. Ya. Ora Mbak Ayu. Ayo mau wis men rata. Oh. Engko sing cedhak awake dhewe iki sing kaya soro iki. Mengko kuwi nganu gogong wae. Heeh. Neno. Ya. Pama kaki curleng. Oh sing gironge wis kademen ngono kok. Curleng. Gedel. Nana
Pisan gas dirangkep ya. Dilempit. Heeh, dirangkepke. Tipun Lempit. Udu. Natya Eling nana sing eling pipa banyu aja gawe kodeng bulan balen pipa banyu yo men neno sembah nuwun tanpa pepindhan ya mijil ketoprak ya sing rada digayengke truk ya wis rada gumyak mau wis cara Banyuwangi ana cara dangdutan Jaipongan ana ya saiki dingulonke truk ya ngono ya anu manfaatke sinden saka Majenang Cilacap. Waduh. Iki po. Piyayine iki apa sing kemulan anduk. Kemulan anduk ora. Mangga Mbak Rido. Rido sapa jenenge? Rido Roma. Rido Roma. Anake Dono Kasih. Ya. Mangga Mbak. Keparang badhe ngaturaken cara Banyumasan dibawani mengke terus digayengke. Ya. Oke. Napa? Dalem. Priwe Pak priwe? Baleni ora krungu. Kok omongane baleni Pak ora krungu lho Jan. Oh aduh, cara Banyumas. Ya. Nyonge pengen tika nembang sing cara Banyumas ya. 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 Apalah terserah Rika iling-iling ya apik. Ricik-ricik ya apik. Pokoke nyonge ra ngarani lah kaya kowe. Oleh nembang jaran-jaran cilik ora Pak? Apa?
Jaran-jaran cilik. Jaran-jaran cilik kepriwe kowe? Wiyagane ora bisa. Ya, wiyagane biasane jaran gede. Jaran gede. Heeh. Wiyagane sing bisa ya iling-iling apa ricik-ricik kayak kowe. Ya wis ya. Iya, ngisuk nek wis latihan lah. Ya. Ngisuk latihan jaran-jaran cilik sing nunggang Mas Didik kayak kowe ya. Sing ndi Pak wonge sing ndi? Mas Didik ya ora anak. Mas Didik kuwi piaga lemu banget kayak kowe. Walah. Ya ora anak. Aja takon Mas sing ora anak, takon bae sing anak. Takon dalange baik sing anak. Adem jan. Iya. Padahal nyonge ya adem. Apa ya Pak? Iya. Terus kudu kepriwen Pak? Ya kepriwe golek angkat-angkat kayak kowe. Angkat-angkat kayak kowe gara-gara. Belajar aku wis sedina mau wis nyetel lupit senteng e. Apal ketan kon apal aku rada iso saiki cara Banyumas. Kepriwe? Apa sih? Ya Pak, eling-eling baen. Eling-eling baen? Ya. Dibawani ya? Ya. Ya bagus. Sing apik lah. Jaran-jaran cilik. Ki nek wonge ndelangna ning streaming ki mesti mecucu-mecucu. Ngesuk nek anak kon numpak jaran. Apa? Ngesuk nek anak kon jaran-jaran cilik. Ya. Notasine anak. Ora nganggo notasi, Pak. Kepriwe? Lagune kepriwe? Diiringi kecer karo gambang tok. Oh, gambang. Oh. Wis latihan maring sing gampang dhewek. Iya kayak kowe. Wis mau ngomong. Oh, iya. Kepriwe? Contone kepriwe? Mbok apik sesuk ditokna maning. Jare ngesuk. Ya tokna saiki ki ya ora apa-apa. Ditokna? Ditokna. Aduh. Urung pengen metu lah. Aja kaya kowe. Nyonge wis kepengen. Ayo ditokna ya. Jaran cilik. Cilik ombake. Sik aja kesusu. Ora kesusu. Wong liya kowe gambang. Malah mangan. Ayo dilepeh. Ya sindane wis pada mempeng rika malah mangan. Jaran kene lodode ngono kuwi. Ya sing seru. Kulo rika kleru tak becek modar rika. Jejeg. Siap urung, Mas? Wis siap urung? Siap urung? Yo. Kecare kepriwe kecare? Terserah manut iramane. Oh, manut iramane kayak kowe. Coba dijajali. Jaran cilik. Cilik ombake banyu. Jaran cilik. Cilik ombake banyu. Stop. Ki malah kayak ngundang demit ya. Apik tapi ngesuk nek wis latihan iya, bae Pak, lah. Ya. Nek wis latihan digarap sing apik terus mengko ditokna. Ditokna. Durung apik ya aja ditokna. Iya. Disimpen disit ya, Pak. Disimpen disit kayak kowe. Ya, apa kowe bawa Raden Arya. Ya apik. Nyata lamun Satria Jodi baja hitam Pati prakoso gagah gong luhur. Wah,
Godhek wak. Wak. Godhek wak simbar. Jajah. Yen ngandika yen ngandika gereng pindah guntur. Suarane apik temenanan nggih bocah. Dasar Satria Prawira Rama eling kula eling gunungane Senapati. Santosa ngadeg tak kira arep joget e. Ora ya. Ya. Menang soten atine bola balera. Kasur janur kasure mong barang gawe. Kasur janur kasure mong barang gawe. Rama Wah, nganggo mondak-mandek. Iya ora apa-apa, stasiune cedak-cedak. Ya. Depan depe wong senangan tenisi.
jenang beras bumbune ketumbaran das jenang beras bumbune ketumbaran das Aku nganti kir-kir mataku. Wah, itu ora gunake. Tantung tanta, jreng, danduta. Ah, kayak kowe kepenak banget, Truk. Iya. Nyonge demen. Wah, jan. Namune gending Banyumasan mesti gumer-gumer ya. Wah, pokoke ramene ora jamak-jamak. Ha iya. Truk. Reng. Truk. Kuwi cegatke Bathara Guru kuwi, Truk. Oh ngilaheng. Mastu nama Sidam sekaring bawana langgeng. Petruk wayah ulun Petruk. Ulun Bathara Pathuk cedhake Wirabrajan. Petruk ngerti ya, ulun lagi ngoyak Bathara Guru. Sampaikan salamku kepada Semar Badranaya. Ngono wae ya Petruk. Ulun kondur Makayangan. Truk. Kok kaya suarane Bagong ya, Neng? Sajake ning menungsane nanti kok ora ketok. Ulun ngambadir Gantara, Petruk, dadak numpak pesawat larang. Iki ulun ngambadir Gantara secara pribadi. Lho iso mabur kok. Iso wae wis. Yo, kowe omong Semar aku lagi ngoyak-oyak Bathara Guru. Semar kon tata-tata. Ya.
Merenos mubang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene donga nengkong ler wowo sing pene panca Obat keng ayam mono merak mangwu keng pagakan Koko Prabu Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan panakrami inggih Yayi sampun kula tamya karya bombong raos sing manah Kresna baktiku katur ya Werkudara ndak tampa Koko Prabu sembah kula ya Arjuna ndak tampa Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten seba wonten Praja Ngamarta mongko Paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka nanging imanipun ingga sapriki sampun tanganipun tigang candra Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu menggah pemanggi Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Yayi nuwun sewu menapa Yayi boten utusan kan para kadang utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh ing mekaten kula tumuli tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara nggih apa Dimas ora ngerti apa to neng dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang Praja Ngamarta aja lakon aku nang takono Jlampruk Janaka sing saben dina ora nate pisah lawan Punakawan Arjuna kula wonten paring dawuh apa Siadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan Koko Prabu kula piyambak boten mangertos lenging saking menika menapa boten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggih beda Koko Prabu Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dia manah engkong ing
Praptaning Iwang Pikulun Manik Moya karya kagiat kang samya mulat. Sing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung kukulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kuntadewa Luntampa kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntampa guru kakekku aku ngaturke sembah iya Werkudara Luntampa Ulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntampa. Menapa ta darunanipun dene paduka pukulun kraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta. Upamiya badhe amiji dhateng sawanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan. Cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun. Nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Kuntadewa kula wonten timbalan ngadhawuh aja kaduk ati kajron penampa yektine prapta ulun ora nedya miji dhateng sowan kita nanging ngerti yo nggih dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun Bagong sowan ana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Pelempertangga Jiwlon Jambudipun Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ning Karang Kadempel nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kelawan panjenengan ulun mangsa borong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita Werkudara nggih Janaka wonten dawuh wis terwaca dawuh panjenenganing Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas Panakawan Bagong elingna aja nganti kurang ajar karo para Jawata wah yo saking godha sang kuru kula yen amutusa sang Sri Bagong dalem Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru heeh lho ora basa anu nggih sebabe apa mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga sapa aja edan aja ngawur Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala mongko sik njaluk Bapak.
Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamon. Ning bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakaremu, Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Pelemper Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Lho. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Rubendoro kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk Pelemper Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ayo aku ya wan. Utus. Wah, nek kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya aja wani lho bapak apa piye masaku. Glimpangke meja Mas lho. Ora. Aku sakjane teng glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayeng isuk-isuk anjat terus. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Ini dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih Pelemper Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki Pelemper Tangga Jiwa Jambu Dipa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jaman-jaman wae. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kei ra kei antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku diperluke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo.
Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Ndara Janaka, iya Semar. Ndara Werkudara, ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho, Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul ndase. Kandhani ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Dadi aku kene pasrahno awak bandinge ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene, kowe rene. Wah, kowe rene, tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, Rasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal Kalimanik Maya. Niki wis seka dadi wujud Semar nganti tekan sprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru? Pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten. Guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna. Sing ana gething kebul sengit. Mula pendak-pendak kula duwe gawe, kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora. Kang Supan munyuk terus. Wah. Kang Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean? Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santem pundi-pundi mangken ndel teng mriki. Mengke rak Manik Maya tekan mriki. Nek tekan mriki ajeng kula tanjihke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapak. Aku nek wis nang omah ya medeni bojo kowe tak tantang. Awon bojomu kok wah bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu mecucu. Siringan raruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya.
Ayo digawe nesu wae iso njukuk akeh. Ana ora tak gawe nesu ora iso njukuk akeh. Ora iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting wutuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki Pertangga Jiwa. Tak gawake bagol. Jambu dipun tak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kosek. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyo. Is. Beco ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyo ngono to. Terus pojok wetan. Apa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pelem Pertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala kula caosaken. Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Pajan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh yaene iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ngati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk pilih pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok kukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok. Ming jaluki karo kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Waduh. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Ah iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Antil dasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lalu di karo mbokne di ngono kae. Tak terus aku sentrap-sentrum ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu Dipa Nirmala, pelem Pertangga Jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih Jambu Dipa Nirmala, winih pelem Pertangga Jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Ush. Mangkel lah. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Heeh. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Aku nganti jengkel lho rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Ha nek ora ngono aku lek dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dwarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih mbetake winih? Ora. Ming arep takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0, Bapak. Pripun to,
Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelema supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Yo Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.